pengantin berdua Mbak Ayu dan Mas Edi yang sedang berbahagia merajut bahtera rumah tangga. Kedepannya mudah-mudahan menjadi keluarga yang selalu rukun, bahagia selalu. Lek Mbak Ayu jelas bahagia. Lek zamanmu lek lagi dipajang ngono ya mesti teratap sedih to. Mikiri utang kok barane bayar utang. Percaya ora? Aku bar dadi nganten utangku kuwi 10 juta. Lah iya. Nganti Terus adol lemah. 10 dino terus pegatan to. Oh nggih. Alhamdulillah Mbak Risma kerawan bintang tamu dari Wonogiri. Pak D Suparno. Alhamdulillah. Ayun-ayun sampun joget nyuwun mangke caping gunung. Alhamdulillah. Penglaris ya Mas. Penglaris. Monggo Mbak Risma. Apa? Langgam dibawani. Ya wis kono. Sing singkat-singkat aja. Sing Ini singkat. Bapak yang punya hajat ini korban YouTube. Padahal campur sari sebelah itu sangat luar biasa. Iya. Tapi alhamdulillah kasihan sama kru kinanti. Kok kasihan? Lho. Lah piye to kok kasihan? Ini Yo mergo kuwi mau apa? Mergo Jose wi mau lho kok. Ora iso karena kinanti lagi di ujung tanduk. Oh iya. Banyak. Nggih. Tak bowo sak rambahan kok langgame yen ing Tawang ana lintang wabil khusus keluarga besar dari Bojonegoro, Kota Minyak, Kebumen, Wonogiri, tentunipun Indonesia Bhinneka Tunggal Ika. Matur nuwun cerah foto juga audio sound system dari Fajar Gemilang. Yen ing Tawang alhamdulillah nyong main nenggone wong dulur Kebumen nyong wong Banjarnegara kali Putih Sempor Mbak Nyong ki sing diajak wong Kebumen seneng banget ora kira-kira Kang. Jare Wonogiri yo. Ibune Bojonegoro, pake Kebumen. Cah ayu sayang-sayang aku ngenteni. Pak Suparno para karo Mbak Risma ala sepik. Iku wis bae Pak Suparno ki penyanyi Wonogiri. Marang meko ingat kosong. Iki cengkoke Fitri triplek to wi. Bodo amat. Lah wingi 3 dina bareng dur terusan mbok colong. Tak laporne. Kae sebabe Fitri triplek kena dari virus gareng ngapak. Ngakoso matur nuwun cerah fotografi video Sineng kuyung FGA Fajar Gemilang kinanti pimpinan nipun Mbak Ayu dan Mas Edi yang sedang berbahagia kinanti MC Mas Gareng dari Banjarnegara nek orang ngapak ora kepenak kinanti campur sari bubrah aku yakin sing duwe ajat korban YouTube. Alhamdulillah nyong bisa tekan ngene bisa nyengkuyung nang daerah Kramat Jati. Mbak Sari langgame tetep yen ing Tawang ini hanya
intermezzo. Kalau yang selalu apa namanya itu partai itu hal biasa. Ini ki nanti makanya tak gawe ngene, makanya ibunya nggak bisa campur sari ki karena korban YouTube. Campur sari kono ape-ape, tapi ya larang. Niki murah rong yuto sak tarupe sak garenge. Monggo. Aduh sayang, oh ya iya kasuwarnos Wonogiri goyang-goyang inyong gelem dadi bojo. Oh iya iya. Aduh sayang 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 sayang. Oh iya iya. Gondol-gondol pacul mas kempelengan. Kayo entuk gelar aduh sayang, aduh aduh sayang. Ela elo, ela ela elo. Oh yo yo yo. Yo. Juga tentunya matbah nuwun kepada yang punya wilayah, Pak RW, Pak RT, lingkungan yang sudah memberikan tempat izin, keluarga besar Bapak Misman dan Ibu Suryani nyong seneng ora kira-kira alhamdulillah memperpanjang napasnya gareng. Biasanya ngap-ngapan dulu siji prai kon didanake metu ya seneng banget monggo. Yen ning tawangono lintang cahayu monggo Mbak Sari. Oh iya iya iya. La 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 la. Yang sedang berbahagia Mbak Ayu dan Mas Edi, juga keluarga besar dari Bapak Wiryono almarhum dan Ibu Sukiem, juga keluarga besar dari Bapak Misman dan Ibu Suryani. Matur nuwun kanca-kanca kinanti Indonesia. Yuk. Upama sliramu sekar melati aku gombang nidam sari. Hey hey. Ha ha. Upama sliramu maragi sayang sayang. Aku kang bakal nglewati yo ya Kowe mau jatahku toh. Ya. Kowe mau jatahku kok pinter men langsung mbok sawur. Gareng punya individu kok totalitas 250 tapi yang penting peran kita beribadah untuk keluarga dari Keramat Jati. Tapi kamu pinter itu baru kamu itu
Orang pinter aja Enggak. ngejak kok. Kamu partner aku, memang partner sejati Loh, aku. loh, loh. Terima kasih loh ya, Ren. Bicara masalah partner, Heeh. pahit, manis, biasane nek campur sari jenengan metu aku dijak. Kok tanggal 7 aku dijak ya. Lah kowe apa-apa. tanggal 8 jare dijak malah rawani. Piye to ki? Sambatan. Sambatan. Lah kono rawani, aku ya wedi kok. Ngejake kowe wedi. Wedi yo ngejak kanca. Monggo, Pani, Hah? nalikane, monggo. Nalikane Dua sayang aduh Angkane berdua senyumnya manis sekali. Yuk, dia. Ini semangat. Aduh. Yuk, hei. Campur sari. Kan dendam apa to jane karo aku? Pak Wisman iki bejo lho. Piye? Ming campur sari 2 yuta. Heeh. Iki orang ngalang-alai kaya campur sari sebelah. Lah mergo ngapa diregani 2 juta? Mergo apa? Ngerti apa ora mergo apa? Mergo koplak kabeh ngene iki. Orang mergane ngene. Piye? Ini ki nanti ibarat tadi kan ngeremboko. Heeh. Ibarat pohon itu sekarang sudah tinggi tapi kena terpaan angin, Heeh. makanya jual murah. Enggak, tetap kuat kita. Yakin? Iya dong. Tetap enggak buyar kita, kowe tok sing buyar. Loh tergantung. Iki nun saya bikin nanti kalau nggak ada gareng itu ikonnya nggak ada. Icon iki apa to? Loh. Alah, boh. Icon apa icon? Orang ngerti. Icon hotel sing ning Kemang kae to, icon. Bawan kota. Oh, gawan kota. Maskot. Maskot. Iki nalikane. Terserah. Kowe nyanyi kok. Lah kowe sing ngabani yo. Lho aku ming anu ngabani tok nduk. Nalikane. Aduh sayang. Aduh sayang. Sampai apa Mas Joni? Sampai rusak kayak gendangane. Oke, mantur semanapun Mbak Risma. Dadi apa? Buta. Oh, buta. Buta. Kurang galak nek kurang. Dadi buta kurang galak. Tergantung ada pendorongnya apa enggak. Sana urung. Alhamdulillah istiqomah. Tawadu. Ayun, iki live lo aja pernah lho. Engko campur sari sebelah nonton. Gawat. Roso. Ayo. Jangan nek ayune ora umum, Nduk. Saumpama aku ndek mobil isi kowe tapek bojo. Wegah. Yakin? Ora kapok. Saiki urung ngerti. Ora kapok. Kamu memandang fisik seorang laki-laki jangan dari fisiknya. Oh iya. Yang penting Ikonnya itu tadi ya. saldonya. Emang ada? Lho enggak. Ayo lanjut. Iki akeh guyon. Mas MC ngapunten nggih. Nuwun sewu. Sementing bayaran. Ayo. Yuk. Kula ayo. Yo. Si penting Iya. Ho.
bahagia banget ada apa toh? Loh, kamu karena nggak tahu. karena nambah bos. Oh nambah bos. Nambah bos. Nambah pimpinan. Kamu salah. Piye? Gareng arep lanjut karo nanti yo tanggal 31. Arep dipecat tanggal 31. Mangkane tak maksimal. Oh iya, penentu ya. Wong tanggal 7 ora melu kok. Padahal yo metu, Bu. Nun sewu, tapi yo aku paham lah. Bajate nipis. Ayo lanjut. Rujak nongkrong. Nyingkar nyingkur bejar wiwitane nyingkar Lho. Ngene iki dalang lho, Mas. Lingsem yen ke mutan lelampahan kang tresna tulus nadyan ing kubuk asmara piye jal laras ora apal tergantung bayaran dicolok kurangi ya oke Mas Didit sak rambahan langgam sak rambahan digarap irama seger yen liwat aku kelingan bubuk kae bae biyen tanggo leren buru-buru kae ning jaga kebak tulisan pae werna bekas moro biyen kae kanggo andum tresno tanpa bantal tanpa krasa bot abote ketaman asmara gubuk kae bibit-bibit pingin bae tumeka saiki bubuk kae kebak crita wayang bengi nganti
yen kae kanggo andum-andum tresno tanpa pantangan apa kloso bota-bote ketaman asmara kupu-kupu kae nyimpen wati saya-saya bangi tumakno saiki kupu kae kebak crita wayah bengi nganti gagat-gagat rino hi hau au nong ya nyanyi ning nganggo rasa nganggo kolbu mesti penak catet-catetan ning ati datan luntur saya merati aku koe dadi garwa mergo nek gubuk Sesen angka kalih kanca-kanca campursari kinanti pangasepak titik.
Indonesia ki nanti. Yuk. Galo, galo, galo. Yo, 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 yo. Bojomu tak silih, nemis rampung tak baleke. Nalika ing wayah sore, kawang kawang mung katon eseme. Amung tansah ngawe-awe. Ngeleletu mung katon kebae. Seleramu bos ora ono. Dukmu ayu teko-teko ninggal lunga. Mbok biyen nate prasetyo sinek-senan ilining kali oyo. Saben aku nunggu mung arep tetamu. Hey, hey, hey. Kumriti ing banyu kali nambahi kekasih hati. Ya. Ih. Tolong. Yo. Aku nggawa supporter ning panggung samping sebelah. Cah cilik-cilik. Kaya ngerti. Neng pinggiring kali oyo. Dukmu ayu. Awakku tetunggo. Muga-muga ning pinggiring kali. Tunggal langgam kaloyo katur protamu ingkang rawuh, juga tentunya terima kasih kepada rekan-rekan kedua pengantin.